Ibu ini nyawang aku kok mesam-mesem. Sajak apa ana rasa? Gila. Lah iya rasa gila. Lah. Galon. Eneng apa? Ya. Eneng apa buri? Ketoke kok ruwame men to buri iki. Iki rombongan saka Pati. Saka Pati Jawa Tengah mlumpuk rene. Majalengka. Heeh, Majalengka. Rombongan Aku lagi iki lho melu iki. Masa no? Melu Arsaka. Heeh. Biasane Majalengka kuwi. Biasane yoga, biasane Sik kowe tom. Biasane heeh. Iya. Heeh. yo, engko tak rupa-rupane. Rupa. Kaya ngene. Sedih ngatiku tetese banyu mataku kaya derese udan kang tumutes saka ing kahyangan. Sampai kaya ngono to, Mas. Aja kaya ngono to, Mas. Aja. Kowe iki sedih apa merangkak? Aduh yo. Merangkak ya, Nyuk. Merangkak. Heeh, berangkang. Lah mumpung sane menak iki lho. Aku nek jadi tiga ngene kan menak to. Kuwi kaya sing suarane. Ayo lho. Tepuk tangan. Pak. Monggo Mbak Wiri jan wong menake ra umum. Suarane sak apa-apane. Emangnya iya? Iya no Dek Ri, aku urung tahu kok ya. Piye Geng, rasane Geng? Monter. Tipe monter. Panyuwun kumre